Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lladzi bi Bakkata mubaraka لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكَ وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ فيها آيات بينات مقام إبراهيم وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا وَلِلَّهِ عَلَى من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر المتكبر سبحان الله عما الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان سبحان الله سبحان الله عما صدق الله العظيم. Sekarang semata ingin kulandarakan kata halapat yang akan pamitan akhiran tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Para bapak ibu sedaya, para pilenggah sedaya ingkang tuhu dipun mulyakaken Allah, monggo wonten ing saat menika panjenengan sedaya kula jak sareng-sareng nawaina takoruban ilallah nyenyaket wonten pangarsane Allah kanthi linabaran mau sedikir wa tahlil mugi-mugi kanthi wasilah
Osan zikir wa tahlil ingkang sepindah katujuh akan dateng para leluhur saking menyanipun Bapak Nurdianto selamat sembah Senen nggih. Mugi-mugi leluhuripun wonten ngalam kubur, wonten ngalam kelanggengan astu tansah paringan padang kuburipun, jembar kuburipun, katambe sedonga malesanipun dipun ngapura sedaya dosa kalepatanipun Allahumma amin. Lan mugi-mugi kanthi wasilah barokah wawasan zikir wa tahlil panjenenganipun simbah Senen anggenipun badhe tindak haji wonten tanah suci Mekah Madinah astu tansah dipun paringi kesehatan, tansah dipun paringi kesarasan lan mugi-mugi tansah paringan selamat wilujeng atas kunduripun lan mugi-mugi wonten mereka saged nindakaken wajib-wajibipun haji, sunah-sunahipun haji umroh lan mugi mereka saged nindakaken rutinitas ibadah sak kata-kataipun Allahumma lan mugi-mugi mangke kundur saged bekto haji ingkang mabrur Allahumma lan mugi-mugi kanthi wasilah wasan dikir wa tahlil kula pangestoyo mangke saged ketularan inggal-inggal saged nderek tindak wonten tanah suci Mekah Madinah Allahumma wontene ingkang dereng kuawi kasuwun ampun ngantos nilaraken salat Jumat keranten napa wonten dawuh salatul Jumati hijil fuqara wal masakin. Salat Jumat niku minangka hajinipun tiang-tiang ingkang dereng kuawi tindak haji wonten tanah suci Mekah Madinah. Pramila kula dongaken ingkang sami rawuh mriki mugi-mugi astu saged nglampahi ibadah salat gangsal wekdal kanthi istiqomah, salat Jumat kanthi istiqomah lan mugi ing dunyanipun mangke astu-astu kalih Gusti Allah dipun takdir saged tindak haji wonten tanah suci Mekah Madinah Allahumma amin ala dinah wa ala kulli natin sholihah. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى حضرة روح النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبني شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والروحانيين وجميع الأولياء والشهداء والصالحين والصالحات إلى حضرة رسول الله الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وصحبه وفرعه ومشرع البادي الشيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وصلى حضرة روحنا نبي الله إبراهيم عليه السلام وإلى حضرة روحنا نبي الله إسماعيل عليه السلام وإلى حضرة جميع الحجاج الذين خرجونا من لدن آدم إلى يوم القيامة خصوصا خاصة إلى حضرة أرواح جميع الحجاج الذين خرجونا في هذه السنة يا الله بلغنا وأهل هذه الجامعة يا الله إلى مكة والمدينة حجة وعمرة وزيارة بارك في دعائهم يا الله شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا خاصة
ila hadrati ruhinani suratmi wa ila hadrati gromom syarjo wa ila hadrati bungadi wa ila hadrati gromorjo wa ila hadrati mbah marina wa ila tembawi rorjo sekalian wa ila hadrati mbah Darajo sekalian wa ila hadrati Mbak Zoram sekalian wa ila hadrati Baba Wakimin wa ila hadrati Rohi Baba Sudimi wa ila hadrati Baba Sumini Nur Hayati wa ila hadrati Bu Sumini Senukayati wa ila hadrati Rohi Baba Mudakir wa ila hadrati Bariyam wa ila hadrati Barukimin wa ila hadrati Barina Lalu kebara sana sayyibin Allah ma'afilahum wa hamu wa afi wa fa'anuhum Syaihulillahi lahumul fatiha A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اغفر لي ولوالدي المؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صلي وسلم سيدنا محمد اللهم
salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala سيدنا محمد نود ذكرنا قربا إلى الله وخروجا من جميع المعاشي وفداء لنا ولهم من النرض الذكر فعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق علينا حيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله دعنا برحمة الكرم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين مكاتن Wawasan dikir wa tahlil mukhis doyo nopo ingkang sawun kita waos astu katampi wonten pangarsanipun Gusti ing dunanipun hanjalari nopo ingkang tentus kajat niat saking menenipun simbah senen ingkang badhe tindak haji wonten tanah suci Mekah Madinah astu sedanipun dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin makaten matur nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu yang terhormati, makaten wau wawasan zikir tahlil ingkang dipun pimpin dening Kiai Haji Mustaqim Ahmad saking Grogol Kedawung. Salajengipun inggih menika atur pambiyake ora harjo saking Soibul Hajat ingkang badhe kasalirani dening Bapak Kepala Desa Jekani, Bapak Soekarno Esos wekdal saha panggenan kasemanggaken. Nuwun. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng sesepuh bini sepuh ingkang dahat kinabakten dumateng para alim ulama para kiai bapak ustad ustadzah sumrambah dumateng bapak ibu sangga rawuh ingkang bagya mulya ingkang tansah kula bekteni saha kula hormati nyuwun pangapunten kula nyelawet dasa antawis kemawantun ngadeg wonten kasempatan sami inggih awet saking menika kula ing wekdal niki nuhoni mundi dawuh saking ingkang amungku gati amungku karya non inggih Bapak Nurdianto Mbah Ahmad terkenalipun gitu
Mong sak dereng pun semoga panjenengan sami kula dherekaken ngunjukaken ras pujo puji syukur dumateng Allah Subhanahu taala. Bilih ing enjang menika kula panjenengan sami tasih pun paringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat, hidayah saha inayahipun sehingga saged kempal silaturahim wonten dalempun Mbah Ahmad, Mbah Nodianto kanthi wilujeng mboten wonten arah satunggal menapa-menapa sak lebetipun Mbah Ahmad netepi badhe tindak haji wonten ing tanah suci. Selamat menapa dini salam semoga kita tetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sakwatipun wonten ing yaumul kiamat. Amin. Bapak Ibu ingkang bagya mulya ingkang kula tresnani nggih. Sepisan Mbah Ahmad, Mbah Nordianto ngarutarkan sugeng rawuh sugeng injang coho sugeng lelenggahan kanthi sekeco ngantos pariporno wigatin sedya wonten ing injang siang menika. Ugi ngaturaken ing panuwun dumateng Bapak Ibu sedanipun ingkang sampun kersa nglonggar wekdal ngrawuhi menapa ing dados panyuwunipun Mbah Ahmad Nordianto wonten ing kanggan menika. Salajengipun dene ingkang dados wigatosing sedya Mbah Ahmad Nordianto pilih wonten ing enjang menika Mbah Ahmad nyuwun doa restu panjenengan sami mugi-mugi Mbah Ahmad anggenipun tindak haji wonten ing tanah suci tansah pikantuk rahmate Gusti dipun paringi kesehatan kemudahan soho kelancaran sedayanipun netepi rukun haji wonten ing tanah suci wiwit bidal saking griya mriki mangke ngantos kundur dumugi dalam mriki malih. Amin. Ingkang salajengipun mugi sasampunipun kundur dumugi mriki saketo dados haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Ugi mugi kula panjenengan sami ingkang tasih wonten griya mriki pikantuk sawapipun Mbah Ahmad dipun panggil saking mriku dipun suwunaken dumateng Allah Subhanahu taala mugi-mugi kulawan sami ingkang dereng saged nindakaken utawi berangkat haji enggal-enggal saged ketularan kados Mbah Ahmad Nordianto menika. Amin. Bapak Ibu sedayanipun ingkang kula ingkang kula tresnani ingkang salajengipun Mbah Ahmad Nordianto inggih nyuwun pangapunten ingkang kathah langkung-langkung dumateng para bapak-bapak ingkang saking wewengkon Jawi disanjekani nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih nggih nampi krawan panjenengan kirang dadah kirang ing penggalih nggih. Salajengipun ugi kula atas nami pemerintah Desa Jekani Kecamatan Mondokan
soho warga lingkungan desa Jekane mriki. Nggih nderek nuwun mugi Mbah Ahmad Nurdianto anggenipun nindakaken ibadah haji. Paringi kesehatan. Paringi kemudahan. Paringi kelancaran sedayanipun wiwit saking griya mriki mangke ngantos dumugi kondur dumugi griya mriki malih. Ya ugi mangke sasampun dumugi dalem mriki saged dados haji ingkang mabrur. Amin. Bapak Ibu ingkang kula tresnani, nggih. Salajengipun monggo ingkang sampun pikantuk dhaharan menapa dene unjukan monggo kasuwun pun rahapi kanthi sekeca. Hamba bilih wonten kekirangan samudayanipun Mbah Ahmad Nurdianto mawantu nyuwun agunging pangapunten. Nggih. Kasuwun Bapak Presiden pun mangke lelenggahan kanthi sekeca ngantos paripurna adicara wonten ing siang menika nggih. Bilih makaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken pinangka sulih sarwa panjenenganipun Mbah Ahmad Nurdianto nggih pindah malih Mbah Ahmad nyuwun doa restu dumateng Bapak Ibu sedayanipun mugi anggenipun nindakaken ibadah haji wonten ing sanyah tanah suci sageta lancar sedayanipun mboten wonten rubedo setunggal menapa-menapa. Amin. Nggih kirang langkung nyuwun ngapunten. Bila topik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngersanipun para alim wal ulama. Sumrambahipun sedaya para rawuh kakung mbah putri ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun kawula matur, semoga pian sami tansah kawula dereaken sareng-sareng nambahi syukur kita dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Katiti wonten ing kesempatan menika kula saha panjenengan pasih nampi mapinten-pinten kerahmatan. Langkung-langkung nikmatul iman wal islam niat sehat monggo kita syukuri kanthi wasilah alhamdulillah kawedharaken alhamdulillah rabbil alamin. Kelajengipun boten kasepen ugi kula sampeyan sami tansah ngaturaken selawat menapa salam mugi-mugi katetepaken dhateng panutan kita Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih awet panjenenganipun salah setunggalipun nabi ingkang badhe paring syafaat dhateng sedaya umat ing binjang dinten akhir kalebet kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Saderengipun ing mriki kawula matur minangka sahibul bait sepindah ngaturaken sugeng munggah rawuh panjenengan sami ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing griya kula menika. Selajengipun ing mriki kawula badhe ngaturaken nyuwun samudra agung ing pangsami awit kawula minangka manungsa limrah mboten salah kalian khilaf saderengipun kula nyuwun pangapunten dumateng para rawuh sedayanipun mugi-mugi kersa maring pangapunten. Amin Allahumma amin. Ingkang selajengipun ing mriki kawula nyuwun tambahing pangestu badhe nindakaken kewajiban ibadah haji utawi panggilanipun Allah Subhanahu wa taala. Labbaik Allahumma labbaik labbaika la syarika labbaik
Innal hamda wa ni'mata lakalamuk wala syarikalahu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwata illa billahi alazim. Dumateng para rawuh sedayanipun ing mriki kawula badhe nindakaken panggilanipun Allah wonten ing tanah suci kawula ing mriki tansah nyuwun pangapunten dumateng para rawuh sedayanipun mugi-mugi tindak kula saking griya dumugi tanah suci tansah dipun paringi rayu lijeng boten wonten alangan setunggal punapa ngantos ing mangke wangsul dateng tanah suci dateng griya mriki ugi tansah dipun paringi kesehatan sehingga kawula matur mangke sakita mbeta haji ingkang mabrur. Amin Allahumma amin. Dumateng para rawuh kangkung saha putri langkung-langkung dumateng tangki tepalih kula ing khususipun warga Sidomulyo salebetipun kawula nindakaken panggilanipun Allah kawula kapeksa titip dumateng anak putu kula mugi-mugi tansah dipun paringi rahayu lajeng mboten wonten alang setunggal punapa-punapa salebetipun kawula nindakaken panggilanipun Allah kala wau. Ingkang kelajenganipun mboten pantas kawula matur kathah. Mbok bilih namung semanten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walaqibatul lil muttaqin wala utwana illa ala zalimin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kunjo dateng resanipun Bapak Kyai Haji Zaini Dahlan. Panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mustaqim Ahmad. Panjenenganipun Bapak Yai Khalid Rais lan sedaya para kiai ingkang hadir ingkang kita tenggo-tenggo fatwahipun datang pengurus Majelis Wakil Cabang NU beserta ranting Samatan Mondokan yang saya hormati boten kata lumben panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Jekani so setapipun kang kula hormati para calon haji so ibu hajah ingkang kula hormati sedaya tamu undangan kakung sumana putri ingkang kinurmatan linangkung keluarga ageng panjenenganipun Mbah Nurdianto Senen Ahmad jenenge Dewi niki. Muga-muga umure tambah dawa. Ingkang kula hormati. Monggo sareng-sareng ngraosaken syukur dhateng ngersanipun Allah bilih kumen sami. Enjang menika tasih kaparingan kesehatan, kenikmatan, kaharjan, kamulyan. Saged sareng-sareng silaturahim kembal wonten ing Wisma Agung Mbah Ahmad sak keluarga. Mugi-mugi ganti kembalan mereka pikanto rinto saking ngersanipun Allah. Amin Allahumma. Ganti syukur kula dirahaken maos hamdalah sarengan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat so salam kunjo dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang men sami badhe nyadong syafaah binjang dinten kiamah. Perawuh pelenggah ingkang dihormatan ingkang sepindah dalam makili saking pengurus MBJNU Kecamatan Mondokan amargi Simbah Kyai Ahmad saat ini masih statusipun pengurus ranting NU Desa Jekani mila kanthi panggilanipun Allah Simbah Kyai Ahmad menika fa insyaallah bulan napa mbah bulan apa Pak Udaban kate
Tanggal pinten? 6 Juni. Juli. Tanggal 6 Juli panjenenganipun Mbah Yai Ahmad badhe nindakaken kewajiban panggilanipun Allah nggih menika haji. Pak, Bu. Jenengan dipanggil Gusti Allah niku wonten pinten werni? Ora ngerti bute urip ngono ya. Menungso niku dipanggil dening Gusti Allah sepindah dipanggil ken salat. Ken apa, Bu? Sing nomor kali haji niku nggih panggilan. Kanca kula Mbah Sakur iso mbah haji panggilane Gusti Allah, iso mbah haji ki adol tebon. Tebon sak wae, kurang didol sak lemahe. Nak niki bener-bener mboten entuk panggilanipun Gusti Allah, duwe kebon sak galengan, uwit sak dangkale, duwe sapi sak pat, toke duwe amben sak long, duwe lemper sak uleke. Niki nak mboten dipanggil dene Gusti Allah, dipanggil ning eta gak krungu ya mboten dang daftar haji. Mila saking menika Mbah Yai Ahmad niki nderek panggilanipun Gusti Allah ingkang nomer kalih nggih menika haji. Mugi-mugi panjenenganipun Mbah Yai Ahmad anggenipun nindakaken panggilanipun Gusti Allah kewajiban rukun Islam ingkang nomer gangsal. Muga-muga saking griya menika milai njumangkahake suku saking lawang muga-muga diparingi slamet. Amin Allahumma. Slamet dugi perjalanane, awit perjalanane keng dalem dumugi Mekah. Amin Allahumma. Muga-muga teng Mekah Mbah Ahmad kula meling yon tulung kanca-kanca pengurus MBC sedaya ranting dan banom Mbah Ahmad yon tulung mengke teng mriku didongakno syukur kula dikelingi sik dhewe sebab kula rumangsa kagungan dosa sing kathah dhateng Mbah Ahmad. Mbah Ahmad apa niku sepuh tapi kronen kambe pengurus ranting Allah Mbah Ahmad ini pengurus MBC akhirnya nggo dikan kon merana. Niki nyun sewu Mbah Ahmad kula nyuwun pangapunten. Kula nampung derek donga titip mengke kanca-kanca seperjuangan di mondokan jenengan teng ngajeng Ka'bah mangjerit dateng ngersane Gusti Allah. Kanca-kanca ditungakno muga-muga saged tindak mriku sedaya. Amin Allahumma. Muga-muga oleh perjuangan diparingi istiqomah, diparingi tambah sobar, dadosaken barokah manfaah fid dunya hatal akhirah. Mugi-mugi Mbah Ahmad sampunipun saking Mekah saged kontur malih tur tapi paringi tambah sehat. Amin Allahumma. Hados haji ingkang mabrur barokai pribadinipun, barokai keluarganipun, barokai sedaya masyarakatipun, barokai sedaya perjuanganipun. Amin Allahumma. Mbah Ahmad kanca-kanca nyuwunaken pangapunten estu kronten iki tasih wulan sawal linangkung kata kekirangan sebab wong sing akeh dosane niki ya wong sing bendina amor. Ibu nggih, jenengan sing akeh dosane ya karo bojomu. Bu, rumangsa duwe dosa kata mboten kali bojone. Atah mila langkung-langkung Mbah Ahmad, kula makili kanca-kanca nyuwunaken pangapunten lan sak wangsulipun mbok bilih Mbah Ahmad rakitan sak kuku ireng kagungan kelepatan dateng kanca-kanca baik secara individu pribadi maupun organisasi ugi dipun paringi pangapunten. Ingkang kaping kalih Mbah Ahmad kanca-kanca mboten saged nyangoni napa-napa namung saged nyangoni donga nggih donga padahal gak kena gek tuku wedhus. Bayah ini kita ku wedus di kai Fatihah ni yumoh. Ila Bayah Ahmad kanca-kanca mungkin namung nyangoni dungo, tapi dungo ni luwih berharga daripada bondo, luwih berharga daripada bondo banduliane. Milo
donga menika mugi-mugi dipun ijabahi dening Gusti Allah, panjenengan diparingi ijabah sedaya hajat panjenengan, saya hajat donya so hajat akhirat, lan panjenengan muga-muga sakniki sehat teng mriku ditaparingi tambah sehat. Amin Allahumma. Allahumma. Amin. Mila saking menika Bayi Ahmad boten sah kelingan sekani wong enake nggon watu ya ene. Nggih. Kula nyuwun tulung kawula atas nama BCK supun melepas panjenengan tanggal 6 Juli berangkat dari rumah ben kados haji ingkang mabrur, panjenengan boten sah kelingan omah sak kebone wong omah wis tinggoni putu. Boten sah kelingan mantune wong wis ditunggoni anake. Nggih mboten, Mbah. Gumugi estu kanthi lumampah panjenengan mboten kumandel-mandel sing teng jekani, tapi kumandel-mandel dhateng ngersanipun Allah, kumandel-mandel wonten ing Mekah Al Mukarromah. Amin Allahumma. Amin. Mila saking menika dengan keberangkatan calon haji Mbah Haji Ahmad tanggal 6 Juli mulai saking rumah jekani mriki kula sak kanca namung nderek ndedonga mugi-mugi diparingi slamet berangkate lan slamet kondure. Amin Allahumma. Allahumma. Mila saking menika dengan berat hati maupun hati sing pripun jenenge melepas keluarga, tapi peniki panggilanipun Allah rakitang drodos luwe tetep diikhlaske. Kula meling anak-anak putu niku walaupun mengke menjanti tinggal tiang sepuh, rakitang drodosan luwe jenengan tetep kudu ikhlas dengan kepergian orang tua. Nggih menika nindakaken panggilan saking ngersanipun Allah, nggih menika nindakake haji. Nggih, sing tindak nggih kersane lega tur ikhlas, sing ditinggal nggih lega tur ikhlas. Insyaallah piyantun nindakaken dawuhipun Allah, panggilanipun Allah, kranten padha ikhlase, padha legane, padha napa menika muhibine, remene. Insyaallah datusaken barokah manfaah selamat di dunia hatal akhirah. Perawuh perlenggah ingkang dhateng kinurmatan mekaten pelepasan saking MBJNU dumateng calon haji panjenengan Simbah Haji Ahmad Nur Yanto Senen selaku pengurus ranting NU di Sanjakani, dengan tulus hati dan berdoa mugi-mugi kanthi hajat panjenengan dipun paringi ijabah dening Gusti Allah, dipun paringi pitulungan, dipun paringi hidayah, dipun paringi kesaenan dumugi wonten ing alam akhirat. Kata lepat nyuwun pangapunten, selamat berjalan nindakaken haji Mbah Senen, semoga mendapat ridha Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iwan Fatihah malih mugi-mugi Mbah Senen estu diparingi sehat. Allahumma mugi-mugi diparingi saged istiqomah wonten ing Mekah nggenipun munajah, dipun paringi khusyuk ndongaaken kula panjenengan sedaya. Samangke saged kontur malih barokah kula menyang sami. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mekaten saking kula MBC NU Kecamatan Mondokan, selamat berjalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab pek gung kompak po dereng do daftar.
Oh dereng tak dungake jawab banter ikhlas. Mbah Senen urung nganti kondur perangkat khususe khusus meneh Mbah Lurah wis daftar. Amine rek gak banter. Amin. Walah telat mandi ndek mau. Tak dungake muga-muga sing urung di duit diparingi gampil leh pados. Duit Allahumma. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziyu ya ghaffar ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwwata illa billah amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Walillahi alan nasi hajjul baiti man istato'a ilaihi sabila. Al-ayah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Al-hajju mabrur laisa lahul jazaa' illal jannah. Al-hadis au kama qol. Ulama anal kiram wonten pangersanipun para alim, para ulama, para kiai, para haji, para hajah, calon haji, calon hajah, wabil khusus al mukarom bapak kiai haji Mustaqim Ahmad, al mukarom bapak kiai Khalid Rois, al mukarom bapak kiai Muhammad Muslim, lan sedaya kiai-kiai ingkang sami rawuh ingkang kita suni berkah doa sopangestunipun dalah mauidhoh hasanahipun ugi ingkang kula taklimi. Wabil khusus calon-calon duyufur rahman, baik-baik calon ingkang badhe bidal utawi calon-calon ingkang sampun daftar utawi calon-calon sing dereng kathah sing dereng nggih mboten napa-napa sedaya ingkang kula hormati ugi ingkang kula mulyakaken wabil khusus malih bapak kepala desa saha sak perangkatipun ugi ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya tamu undangan, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wabil khusus keluarga ageng Bapak Muhammad Nurdianto Senen. Nggih. Kok ana sing guyu, Pak? Penapa kalian tuh? Kalau mireng enten Muhammad dan niki ajeng diserat mboten amot. Oh Ahmad. Ahmad Lurdianto Senen. Insyaallah makin diringkes Mbah Haji. Pripun? Dek kedawan meno jinen ngono ora apa-apa.
aja kleru jinem ngedarani Mbah Jinem. Kingkang kula hormati saderengipun matur, monggo kita sarang-sarang nginggahaken puji dalah syukur kula panjenengan sedaya dhateng ayonan dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi sedaya nikmat taufik hidayah inayah enjang siang menika kula panjenengan sedaya saged sarang-sarang silaturahim makempal nuhuni undanganipun Simbah Haji Ahmad Nurdianto Senen dalam rangka walimatus safar lil hajj. Monggo kita syukuri ikrar bil lisan nusamdalah kula dherekaken alhamdulillahi rabbil alamin. Kaping kalihipun shalawatullah wasalamuhu biqali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi turja syafa'atuhu ingkang kula panjenengan sedaya tenggo syafa'atipun mugi kula panjenengan sedaya kadhaku umatipun ugi pikantuk syafa'at langkung-langkung syafa'atul uzma benjang dinten kiamat amin Allahumma. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati wabil khusus calon tamunipun Allah utawi dhuyufur rahman niki nuwun sewu calone mondokan mboten patos kathah kursine sing kosong nggih sing kathah niku jane nggih calon haji dereng dugi ngirangan mbah Naib Nur Huda kok endi kancane ora dijak iki kok mung rong pasang ngono. Oh nembe repot nggih sae niku. Tiyang niku sedaya repot mboten didamelan nggih golek. Heeh, leres. Niki alhamdulillah wong semene kae ora ana sing repot blas. Alhamdulillah nganti nganggur oleh sambinan wedang aku cepakane loro. Halo. Alhamdulillah wa syukrulillah. Ajeng sampun pun aturaken saking pengurus MWC bahwa panjenenganipun Simbah Ahmad Nur ya Nur Dianto Senen angel mento kanthi enjang siang menika nyuwun berkah doa pangestu dhateng kula panjenengan sedaya badhe nindakaken ibadah haji rukun Islam ingkang nomor gangsal. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya nderek ndedonga kanthi piyambakipun sak mangke awit bidal dalem ngantos dumugi pesawat ngantos dumugi Mekah Al Mukarromah Madinah Al Munawwarah saged nindakaken wajib rukun dalah sunah-sunahipun dipun paringi sehat lahir lan batos sehingga kundur pikantuk titel predikat haji ingkang mabrur Allahumma. Sebab Kanjeng Rasul paring dawuh al-hajju mabrur laisa lahul jazaa illal jannah. Nyuwun sewu wong haji padha-padha rukun Islam enten gangsal yang paling istimewa leh nglakoni enteng dhewe pamore awet dhewe regane murah dhewe dek iso ngarani larang salat ketoke rukuh kuwi murah lha liyane. Nah haji mung sepisan jajal paling 36 awit jenengan mangkin nganti kundur nganti sok teko sedo ide diceluk mbah kaji wis salat sedina sewengi 5 wektu ndek wingi Ramadan ping pinten kundur traweh ora ana wong nyeluk mbah traweh enten apa mboten niku secara lahiriah luar biasa bahwa haji mabrur yang luar biasa tetengeripun haji mabrur niku gampil
mangke sak sampunipun kundur dados tamunipun Allah, sak sampunipun kundur saking Baitullah, sak sampunipun kundur wonten ing Madinah Al-Munawwarah ziarah makamipun Rasulullah, kok dugi dalem ada perubahan sing dek wingi medit malah lomo. Ya ini ketok wis ngewangi iki. Sing asale mboten sae malah sae. Niku insyaallah teteng re haji map. Allahumma gampil nggih. Ha ngeten Mbah Senen mung gampil niku. Dadi sing dek wingi rung patek nyah-nyoh bar haji nyah-nyoh. Sing dek wingi jeh rasa-rasa sesuk genti sre geprak gampil to niku. Nah, bar haji. Terus yang akhlakul karimah tindak lampahipun babakan ibadah fastabiqul khairat entengan. Nek Mbah Senen terkenal enteng pengurus NU tertua sak mondokan nggo nyatane. Oh, enteng dhewe. Ya mare yo ora ana sing gondeli. Halo. Lah haji mabrur menika salah setunggalipun idam-idamanipun tiang ibadah wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kados pundi dados perjalananipun calon-calon haji sak mangke sing dereng haji niku biasane sok niku wajrih panci persyaratanipun nika setengah saking istitoah. Harus mampu, yo mampu awake, yo mampu du wite aliasa ngoten nggih. Nek Pak Muslim mau ngendikake Mbah Sakur adol tebon sak sak wite gak nemen nemen damen damen karo tebon gedhe ndi? Gedhe tebon, wong ngen kula niku malah damen kok. Ya emang nutukne dhewe. Niku aslinipun sedaya menika miturut kegiatan kula panjenengan sedaya kenging dodol nek dodol lemah mboten napa-napa niku mangkin terkenal kajine kaji wahyu kok kaji tanah sawae payu ngono eneng sing apa jenenge Abidin yo eneng Abidin ketoke Pak Nurhuda iki ketoke oh gak deh kuwi yo walah iki kuwi yo anti kok ngisor rumangsane enten enten kaji sokeh nggih enten ngertos kaji sokeh. Kaji sokeh niku sokongane wong kaya kula ndek mben Mbah Lurah aku yo termasuk kaji sokeh dadi ngger wong do nyangone tak klumpukke. Halo. Kaji sokongane wong wonten napa? Werni-werni kok ya enenge meneh kaji niku kaji ndang yu. Dagangane payu kae, dagangane wedhus kae. Endi Pak Ye ini peteko kene? Halo. Mboten napa-napa penghasilan dari manapun angsal. Sing penting kena kanggo ragat ingkang paling baku ragat tur halal Allahumma pun niku istitoah monggo panjenengan. Lah perjalananipun makin biasanipun haji niku nek pun dilepas wau MBC nglepas saking dalam lepas sedaya niku ndongake tingkat kecamatan ndongake king bupati ndongake luar biasa. Pokoke tamune Allah niku nembe perjalanan awal senenge luar biasa. Kula ngraoske masalahe. Jan senenge niku ngungkuli yang lain. Nek trimo wong mahasiswa diwisuda urung apa-apa karo nganten wis seneng kaji kok. Tenan nganten anyar celukane nggur nek anyar thok e. Mboso keri nggur karek nganten kawak. Lah kaji luar biasa. Makin panjenengan neng pesawat Mbah Senen luar biasa Mbah neng pesawat jenengan nembi pinarak ngoten niku enenge mung kudu turu neng garing widodari nek pramugarune ayu-ayu niku terus nari sabuk niku wis dinggekke nek ra iso ngenggu lho
terus ditari bapak ngunjuk ngersake unjukan apa walah walah neng omah apa tau ngono. Halo iki cerita sik yo neng pesawat wis walah nggih kalau ndek mbene duwe kanca bani iso sabukan kon nganggoke yo gelem kok piye la ilaha illallah gayane ketok desane saya tidak bisa pakai tumbang ya tinggokne gitu jal besok nyopot karek nyeklek saya tidak bisa mencopot mbak ngono ki jar basa piye jajal ngono yo dicopot ge subhanallah aku nganti geblek iki ki yo ngawur meneh ala mumpung kok kaji ki bae ana sing celalek ngono ki nggih niku tangga kula dhewe 2003 akhiripun pun unjukan sak nyuwune diparingi melek mboten niku niku nembe teng pesawat bon mangke nek dumi Mekah mereka wis dipapak meleh wah teng mereka luar biasa polisi-polisi Arab Saudi petugas-petugas Indonesia muter sah khawatir mbak nek kula nyontokke jenengan ajeng dadi tamunipun Allah luar biasa ora mang bingung ora mang khawatir lah basane angel pak mangke nuwun sewu basa sing angel niku rak wong bodho-bodho wong pinter niku basane nggur karek kalih mangke teng mriko kantun halal haram halal niku tok mangke blonjo apa mawon nggur niku tok nggih sekeca pokoke teng mriko pon mangke nek pun dumugi mriko panjenengan nek niki ketinggal kloter 7 gelombang awal jujuk Madinah Al Munawwarah persiapan panjenengan mangke nindakaken inggih menika salat jamaah 40 waktu pun wastani arba'in 40 waktu ketinggalipun enteng ning ternyata abot apa-apa niku nek dadi lakon abot kaya dene poso nika esuk urung sarapan nek gak niat ya enteng ora ngelu ning basa diniati poso ngono agek jam 7 nusirae dadi 3 awake lemes halo wetenge kembung terus masuk angin ning nek diniati beda nek pun arba'in makin jenengan sela-selanipun mbah para haji jenengan saged manfaatke wekdal yang luar biasa tempat yang istimewa jenengan ziarah makam Rasulullah sallallahu alaihi pun wastani raudhah ibu-ibu mun ngertos raudhah nggih pun napa dereng sing calon haji nggih dereng kula duduhke enjing nek king mriki tanon ngilen nek king mungkruk ngidul terus ngilen kidul gemolong arai mangke nek panjenengan pun dumugi radha jenengan kantun donga mang nyuwun kerentek panjenengan alhamdulillah kula wingi kula fakta kula 2016 niku enten tiang Sidoharjo niku kendungake putra niku nek mung setunggal kan kirang matur akhiripun kendungake lah kula posisi pas teng rondo SMS kula lah kula kantun jawab jenengan mang donga saake-ake aku karek modal amin ngoten niku tok aku sing ngamini teng mriko leh donga ning Jawa kula teko griya niku matur nuwun Pak Kiai estu pun enten tenan alhamdulillah niku manfaatke tempat yang mustajabah niku setengah saking ngeten mbah calon haji ibu mangkin tempatipun piyambak teng rodoh enten tiapat piyambak bapak piyambak pun dibates penjenengan nek ibadah kalau rekae rodoh pengalaman jenengan nek ibadah wonten rodoh nek jenengan model ndonga niku makin sabtam petugas mereka langsung haram haram nek cara kene gentenan kancane ning wong Jawa ora tek mudeng peh haram terus dilarang tangga kula ki gak mudeng ning rodoh ki tempate kurang lebih hanya 12 sampai 14 meter wong sak donya kepengin ndonga teng mriku peh muni haram penemune haram ning kono lho asline cara wong Jawa lunak gentenan karo kan lah jenengan ngeten Mbah Kaji ben iso awet ngilmu kula kula nggih
Nek teng mriku niku nek jenengan salat ambok nganti 20 rakaat bola-bali niku saptam niku ajri mboten wantun mindah. Ning jenengan kok ngatong langsung digebuk kon metu. Lho rahasiane, iki nek gak bolo ora tak omongi. Ngene Pak Nur, rekake ngoten niku. Dadi kula ki ya rada ngeyel kula. Aku neng rondo ya lah wong antri jam duhur sampai ngasar, ngasar sampai maghrib, ngisak setengah 10 baru masuk. Ya rugi nek mung setengah jam. Lah piye carane ben iso sak jam? Jenengan yo ngaleh neh salat. Engko terus ndonga aja suwe-suwe, ngaleh neh salat. Aman ngeten niku. Ha ning nek tengok-tengok langsung ngene, haram, haram, haram. Lah wis kudu metu. Dasare kula rodok cilik. Dadi haji sing cilik ku enten manfaate luar biasa. Jenengan ndelik-ndelik aman niku. Nggih. Kalau antri ndonga mubeng, kalau anggere mubeng, ajeng teko nggone mlayu mleh ora patek ketok. Aman niku. Sesek ning mburi wong sing gedhe aman mleh. Alhamdulillah. Enten mula wong cilik ki eneng manfaate luar biasa. Diso-iso rene-rene. Oh niku istimewa panjenengan, makke nek mon wonten ing Madinah Al Munawwarah, jenengan lajeng cara teng mriki niku jak piknik tur ziarah. Ngertos ziarah nggih. Dadi mirsani keistimewaan Madinah makin dipun ngertosaken inggih menika termasuk enten Masjid Kiblatain. Kanjeng Nabi nate salat dadi rong rakaat siji madhep kiblat, siji madhep lon, siji madhep ngetan, dua tempat saged. Dadi makin diwastani Masjid Kiblatan zaman semonten sakderenge diputuske ngajeng kiblat niku Ka'bah zaman semonten. Lah makin jenengan dipun ngertosaken melih kurma Nabi sing terkenal. Lah jenengan nek teng kurma Nabi mang dahar sak warke ora bayar. Wis imbah-imbah ora bayar. Kurma Nabi niku sing paling larang zaman kula paling larang 70 rial. Nilainipun kurang lebih 300 sampai 350.000. Dadi regane beda-beda. Nah, niku kurma Nabi jenengan mangke mumpun dingertoske. Lajeng melih istimewa melih teng mriku mangkin tempat sejarah perang Uhudipun Kanjeng Nabi. Niki jenengan makin dungo setengah saking gunung untuk kesaksian nalika perang Uhud. Senajan Kanjeng Nabi waktu niku kalah, pamanipun Kanjeng Nabi disareke wonten mriku, jenengan makin kendungo teng mriku termasuk tempat mustajabah setengah saking tempat niku besok dadi pertamanan surga. Allahumma luar biasa niku nembe teng Madinah. Nek tak duduhke warna merowo sansaya kehmen eneng Jabal Mahnit barang ning biasane nek nggen haji mboten dingertoske, nek umroh nggih. Dadi mobil niku apa jenenge mlaku dhewe. Welelelah, eloke. Ya apa kuwi? 36 juta. Halo. Mbon niku Madinah kegiatan panjenengan teng Masjid Kubah. Nah iku ganjaran ageng pun mangken pun ngertos nalika manasik panjenengan. Kegiatan Mbah Senen sedaya pun pirsa 8 hari sampai 9 hari nindakaken salat jamaah ning Masjid Nabawi pun wastani Arba'in. Pun selesai Mbah Madinah persiapan Makkah. Jenengan persiapan biasanipun ajeng perias persiapan enten istihosah mujahadah untuk persiapan perjalanan wonten ing Makkah Al Mukarromah. Panjenengan enjang pun disiapke ken siram ihram, ngagem pakaian ihram. Pun niku nek wis ngagem pakaian ihram, Mbah, jenengan bidal saking Madinah niku biasanipun sing kakung sing estri ngemutke sing kakung, Pak. Ampun kesupen aja katokan. Ngono, aku biasane kula mbiyen nek dadi karom kula rada kula ki marai luwesan ndang do digrayangi engko nek kleru aku ngono. Masalahe napa niku ada yang terjadi kepleset mboso tiba niku ketok katoke.
Untung aku katokan ngono gak katokan ketok. Lah kok untung kowe didenda kok. Paling ora wedhus siji dame kok malah untung-untung piye. Mula niku penting sangat. Nek pun ngagem pakaian ihram Mbah niku peko kirangan mangke suhunipun zaman kula 2016 51 sampai 53 paling panas. Niku kathah-kathahipun pelanggaranipun bapak-bapak utawi ibu, nek ibu kan tertutup kecuali rai epek-epek. Kadang-kadang bapak niku nutupi sirah ngeten niko. Nah, niku ora ana sing elekke kadang-kadang. Mila penting banget soalnya perjalananipun 480 kilo niku nggih dangu. Kadang-kadang kuwi ora mudeng moro-moro raine ditutupi lan sak piturute. Nek wis ngagem pakaian menika terus perjalanan panjenengan Makkah Al Mukarromah mlebet wonten mriku masuk hotel. Hotelnya napa Mbah? Mpun, Mbah. Mpun di ngerti kake? Oh, Jarwal. Jarwal niku caket Mbah niku. Jarwal niku caket ning jenengan gak numpak bis. Mlaku niku kula 2003 wonten Jarwal, tempat kelahiranipun Abu Jahal. Ora kono. Napak tilas Abu. Kula riyen teng mriku Mbah, caket. Melampah paling setengah jam orang. Nggih. Mboten napa-napa niku teng hotel teng pundi kemawon saged. Jenengan mangke nek pun teng mriku tas napa-napa pun teng hotel mriku pun manggen persiapan inggih menika tawaf. Tawaf niku ngubengi Ka'bah ping 7. Ibu-ibu nate tawaf nggih Bu nggih. Ibu-ibu nate mubeng-mubeng. Oh nate ngubengi Ka'bah 7 kali makin pun enten mutawafi enten pembimbingi penjeningan nek wis tawaf 7 kali lah niku sing atos-atos kadang-kadang kesupen nalika manasik niku kathah kula wingaos teng Plubuh niku aku leh ku manasik Pak Yai Jan iki wis 8 sasi ning yo lali dak nyatane tawaf 7 kali basa sa'i 7 kali leh ngitung sa'i Shofa Marwah diitung siji Shofa Marwah kembali dadi 14. Lah jane kan karek siji mangkat mulih ngene kuwi seloro dadi mangkat mulih diitung siji jajal niku cerita dhewe Pak Yai Pak Yai kula mubeng ngantos kesel mboten mudeng manasik yahnoyane 8 sasi akhirnya oh lah kowe iki gara-gara sing mbok pikirke watu roh watu Mekah saking gumune neng omah ki duwe bego umpama ndi gunung siji ndas uge teko kuwi marai akhirnya nang kono bingung nggur mikirke watu wes makin nek wis tawaf sa'i terus tahalul alhamdulillah niku pun angsal penjenengan kewajiban penjenengan pun saged umroh pakaian pun saged bebas nenggo wekdalipun haji inggih menika tanggal 8 persiapan wukuf padang pasir Arafah dene lintulinipun mangkin saged mang ajeng nindakake napa-napa saged kangge nenggo niku dadi wong haji prosese mung kaya ngoten niku pon lah panjenengan ben iso nindakake wajib rukun dalah sunah-sunah niku perlu sangat sangu nopo penjenengan nembe bidal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh nek Kanjeng Nabi niku paring berkah doa marang tiang ingkang badhe tindak haji badhe tindak tebih donganipun Kanjeng Rasul zawadakallahu taqwa wa ghafara dzambaka wa wajahakal khairi haitsu ma kunta mun apal dereng Bu lho lalen ndongake piye mau ya ngono kuwi ngono ya wis ndongake wis ngono kuwi ngono nggih ndongake setunggar zawadakallahu taala muga-muga Allah Subhanahu wa taala maringi sangu calon-calon haji sangu niku sing paling sae ngendikanipun Allah wa tazawwadu fa inna khairaz zati taqwa golek sangu nggawa sangu saake-akee tapi Allah Ta'ala dawuh sae-sae nipun sangu yaiku takwa wedi marang Allah Subhanahu
wa ta'ala. Niku. Lah niku terus biasanipun kula singkat takwa. Tak niku singkatan ta ibun ani dunub mila. Tradisi ning gene wong Jawa nek badhe bidal haji ngawontenaken walimatu safar niku perlu sangat awake dhewe duwe salah kali siji hablum minallah hubungan kali Allah njaluk ngapura kali Gusti Allah do tobat kaya ndek wingi poso Ramadan salat tarawih hablum minallah ngatah-ngatahke is tifar nomor kali hablum minannas contoh kados yang wau gandeng badhe bidal nindakaken rukun Islam nomor gangsal piyambakipun tobat nyuwun pangapunten sepisan keluarga tangga tepali sedulur kanca kabeh disuwuni pangapun ora disuwuni ngapunten to nggih taibun ane dunuk sing nomor kalih qaf niku singkatan qanaah qanaah niku ridhon nafsu bima kusimalah panjenengan mangken teng mriko gandeng dadi tamu manut aja ngeyel haji ki kadang-kadang ki ngeyel mbayar larang-larang kok pesawate ngene sok-sok maido mbayar larang-larang ketringane ngene ampun jenengan mang trimah kula kemutan guru kula we besok nek teko kono nek haji ana apa we tomponen sing kepenak sing lega sebab niate Allahumma inna nas'aluka ridhoka kula padus ridho panjenengan Gusti ning kadang-kadang niku enten kok waji leh antri suwe-suwe hotele mung kaya ngene ngono kuwi ya enten sing nemeneh sego nggur kaya ngene asin ning omah akeh niki Mbah niku rahasia ning penting banget kula kemutan nek jenengan catering pertama jenengan wis maido alah paling asin sampean nganti teko sok asin terus kancane ora sampean asin dhewe masale donga panjenengan krentek panjenengan ning mana wis kaya ngoten niku lha niku mangatos-atos kula tak eling-eling eneng minuman apa ya enak eneng daharan apa ya dadi enak niku enak kabeh Mekah niku istimewane ngoten niku ning kadang-kadang ora do percaya mula ora usah kokean maido ora usah kokean nesu mboten kenging kemutan awake dhewe dados dzuyufur rahman tamune Gusti tamu niku nek kula nyontokke kaya ngeten iki ken manggon buri ya manut mangke nek manut ndang diwewedang tamu kok ngeyel aku milih kono aku milih randang wei engko yo kula manut kono ya terus ingon ngalih kene ya entuk wi contoh dadi jenengan mungkin dados tamu qanaah ridho nafsu bima qusimalah jenengan kok nerima insyaallah sekeca Allahumma on niku nek jenengan pun jenenge nampi apa sing dadi peparinge Allah insyaallah jenengan ajeng teng pundi kemawon sesuai dungane Kanjeng Nabi wa wajhaka lil khair jenengan tindak teng pundi kemawon mbah neng hotel, mbah pas yaro, mbah pas towa, mbah pas sa'i. Nindakke napa mawon kanthi berkah doaipun kaya dungane Kanjeng Nabi badhe minang pinanggih kesaenan Allahumma insyaallah kanthi berkah dunganipun para rawuh para sepuh pine sepuh ora bingungan ning sarate jenengan trimo ora sombong ora gumedhe ning kadang-kadang niku enten peh rada enom tinggalen apal mung kono lah ning Mekah muni kaya ngono niku terjadi kula 2003 akhiripun nggo Mbah rodok cepet silak niki ajeng enten acara jaro tinggalen wis apal padahal mendino cara dalane nggih mlebu niku wau blonjo ya teng mriku enten napa-napa ya teng mriku pun kulino kula tinggal tenan lah kula teko hotel nganti salin ajeng bidal teng Arafah Muzdalifah Mina nembe sing ziarah niku nembe survei hilang-hilang tenan kok wah akhirnya kalau nganti arep bali niku lagi teko wis teko kamar apa urung nek urung aku ya ora wani mlebu lho Masya Allah teng mriku niku luar biasa lah jenenge nami qanaah kudu nrimo kula Gusti dados kawula panjenengan sesuai labbaik Allahumma labbaik kula nuhoni undangan panjenengan Gusti kula dados tamu panjenengan Gusti insyaallah
panjenengan modal qanaah nrimo apa sing dadi peparinge Allah dipun paringi dalan lancar padang tur jembar Allahumma ning ngeten niku yo angel kula niku nate omong-omong kali Pak Dr. Agus pas rame bakdo mina niku nek tuah paling rame niku tuah ifadah pun bak wajib sing akhir lah wong semene kae inget-inget singunan saking kuatai koyok-koyok wong Islam sing nindake haji sak donya tumplek-blek nyawang niku wis barengan saking katai ning alhamdulillah anggir wis muni bismillahi Allahu akbar garis sing coklat lampu hijau niku anggir wis bismillah mlebu nyatane yo lancar alhamdulillah aja terus blerengen neng nggur wedi carane napa niku para masayih sampeyan niku nalika ibadah kaya-kaya jenengan sepisan dadi tamune Allah jenengan iki aja nganti lali selawate karo Kanjeng Allahumma sholli ala Muhammad niku fakta saged dibuktekke panjenengan nalika tawaf wektu kebak kaya napa sesek kaya napa selawat panjenengan kok kathah kula niku termasuk wingi sing marai al mukarom Bapak Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin nggih ngoten kowe iki nek kepengin ngambung Ka'bah carane agek mlebu selawat sakake-akee nek wis selawat sakake-akee insyaallah kaya-kaya iki dibuka dalan teko nggone berkah syafaate Kanjeng Nabi ampun salah paham tangga kula niku enten ning ning omah iki gak tau ziarah ndongake wong tuwa ya ora tau ning makame wong tuwa ya ora tau kepethuk kula dadi ning Madinah masjid tingkat kalih kepethuk kula niku guru niku Pak Yai napa aku kepengin ndelok rodo iki ra gak iso-iso tenan anggere nyedak niku ra lha aku ya mbatin lha kowe nang omah gak tau ziarah nang kene ziarah Kanjeng Nabi nyedak ya ora iso lan insyaallah nek wis kulino lah makin sing paling sae ziarah makamipun tiang sepuh kalih rumiyin keluarga riyin insyaallah teng mriko saged ziarah makamipun Rasulullah sallallahu alaihi wassalam Allahumma niku setengah saking wong perjalanan haji sing nomor kalih kudu qanaah ndri mo neng pesawat kok manggon buri yo alhamdulillah neng ngarep yo neng rojo neng ngarep pesawat kadang-kadang rakono rake neng kerebutan bis yo ngono pokok yang ngarep narang ngarep gak sing kosong padahal ngarep nah iya toh nge aku wingi lho lah aku kok iso manggon neng buri dewi ternyata hikmahipun luar biasa nek manggon neng tengah bangsane Thailand nopo-nopo neng buri karo neng ngarep nggih lah kula neng buri ora tau antri kancane dua antri papat limo ngono aku nggur meneng ae kosong kali ora sah antri lho enten hikmah tur jembar ning nek syaratipun rimo ning nek wis enenge mung muring tok bayar larang-larang kok koyo ngene bayar larang-larang kok ngene nuwun sewu entene sumpek entene susah ngibadah panjenengan mun mboten sekeca mila kona ah pun terima aku tidak ditamuni Allah kantun terima pun Gusti Allah leh ngersak keyok nopo Allahumma lah leh dunga keseng nomor tiga wawajah kal khairi haisuma kunta mugo mugo jenengan nindak ke nopo wajib rukun dalam sunnah dimana saja penjenengan digampil ke dening Allah tujuan penjenengan sesuai dungane oleh ridhane Gusti Allah Allahumma amin wih insyaallah perjalanan penjenengan mangke nek wis neng Mekah 8, 9, 10, 11, 12 niku yang dinamakan hal al haju sing diwastani haji nggih niku puncakipun panjenengan nek wis ning Arafah tanggal 8 persiapan makin pun disesuaike panjenengan antri panjenengan makin jam pinten pun disesuaike panjenengan kantun derek ora mang rebutan golek sik mboten angsal wis disesuaike jam panjenengan sekian sekian makin sing awal nopo sing keri nopo pun enten
nek jenengan pun wonten ing Arafah tempat yang mustajabah niku alhamdulillah sing 2016 kula nalika budal pengurus NU Pak Kiai Muslim niku ketoke ya foto bagus gedhe tak pendem ning Arafah kono wong-wong iki do guyu tak duduhke wong nggih dadi kula gambar tangga nami sak entene kula nderek guru kula jaman semonten guru kula Mbah Dur niku kabeh santri nalika haji naminipun dipun serat kula beto sedaya. Lah kula nalika badhe tawaf kula waos nami ingkang kula beto Gusti menika sedaya mang panggil Gusti saged ziarah wonten Baitullah menika Gusti sedaya. Oh akhiripun kula ajeng mantuk tak sempetke mriku tak pasrahke. Gusti niki sepisan pun kula panggil nomor kalih nami-nami sing teng mriki muga-muga sok ragane jasate kantor marani. Ternyata sing haji sing daftar pirang-pirang alhamdulillah. Nah niku setengah saking keistimewaan sing nek ben pengurus-pengurus MWC kabeh jenenge sing ditulis kabeh kula tinggal teng Arafah mriku. Foto bagus-bagus ya tak tinggal. Ora apa-apa foto niku alhamdulillah niku nderek. Lah teng Arafah tempat yang mustajabah. Tempat yang istimewa. Panjenengan mangke nek teng mriku biasanipun salat dhuhur kalian ngasar pun jamak. Sak sampunipun dientenke khutbah. Enten khutbah bakdo khutbah ndonga. Nek biasanipun dibimbing nek kalau wingi bimbing sak petugas sareng yen kula niku sareng-sareng tempat yang mustajabah jenengan niku nek cara Mbah Kiai Ma'ruf niku ditata diatur pertama celuk jenengan ken mandeng sik dhewe sing paling cedhak apa bapake napa putrane langsung mang celuk mang hadiah Fatihah mang tangisi dusahake mangke nek wis keluargane tanggane nek wis tanggane kancane mangke nek kancane sedaya ken mandeng terus dadi jenengan nangis wonten mriku niku dipun sesuaike dadi urut kirang langung dipun paring wekdal setunggal jam khusus kanggo nangisi keluarga khusus kanggo nangisi kanca-kanca bendang keceluk teko mriku niku nggih penting. Kadang-kadang neng Arafah ora dibimbing. Halah kok ngur malah dodolan. Mung malah ndelok. Wih, neng kene ana wit jane. Neng Arafah elok jane. Alah ngur ngono kuwi tok. Senengane mengken munggah nang napa jenenge Gunung Jabal Rahmah. Senenge ngur ngoten-ngoten iku foto napa mleh sakniki godhaan sing paling berat anggres muni HP luar biasa. Senengane wis selfie tok-tok. Oh niku mang manfaatke. Dadi teng Arafah niku tempat mustajabah. Jenengan ndonga niku saged mang urutke. Dadi aja secara global urutke sik di Fatihah satu sinten. Mang prioritaske apa putrane sik apa wis sinten sik. Niku makin saged urut kirang langkung ngantos kumbel maghrib pun meh maghrib jenengan ampun tindak-tindak. Nek ndek wingi kanca-kanca kula wis do medal saka maktab, metu kabeh do ndonga do nangis. Modele terus saged ngebel teng dalem, persiapan ngebel dalem kon do ndonga panjenengan kantun ngamini. Niku saged. Sebab nopo? Tempat yang mustajabah penting banget niku tanggal sepinggal Arafah, panjenengan nek pun maghrib niku wis disesuaikan persiapan malih mendingan budal neng Muzdalifah. Muzdalifah niku koyok-koyok sak dunya ketok kabeh tumblek-blek. Teng mriku asline apa? Mung mendhet krikil nginep sampai jam 12 malam lek sampai lingsir panjenengan ambil nuwun sewu kadang-kadang manasik kirang krikil wis beto saka Jawa ya eneng eneng sing gawa saka Mekah ampun. Krikil niku nek manasik do kirang-kirang pengalaman aslinipun nek jenengan pados sing rodok caket kamar mandi niku pun wah jeng beto kadut niku saged
kula dadi karon wis wong tuwa ora sadonggo krikil tak gawake. Lah mendhet sok akeh-akeh kula mbalang hukume kan wajib ning kenging diwakili. Kula sing sepuh ora usah mangkat tak nyangane. Lah kula nang kene kulino nggawa ya nang kono nggawa biasa. Mboten lawan apa? Lah timbang resiko sing tuwa melu mlaku, lah nek mlaku 9 kilo PP ora ya apa meneh sing sikile. Alah, alah. Asam aurat mlaku ra tek jejeg. Ngeten niku kula kula niku rada galak sing niku. Tak wakili rasa do mangkat. Lah nek sing kedah marem monggo. Nek mlaku 9 kilo tak saged napa tebih, Mbah? Tebih nggih. Nek teng mriku niku caget nggih saking senenge kok. Mula tiyang niku nek mun modal seneng sing rekoso mboten rekoso dadi sekeco. Alhamdulillah. Nis ambil krikil niku Mbah calon haji jenengan teng Muzdalifah makin mang mirsani kamar mandine teng mriku enten. Sing kakung gambare kakung, sing putri gambare putri. Angger kiwa tangane niku pun kerikil niku pun ribuan sampai jutaan. Watah. Sing ora mudeng enek sing nggawa kayu, enek sing golek ya lah. Alah, ora patek mudeng tenan kuwi. Ana sing direwangi nggawa teko ngendi-ngendi. Pun niku ge pengalaman. Nek pun mangke numpak mobil melih bis gratis sedaya nembe teng Mina. Mina nyeleh ke tas tempat makin pun diatur wis disesuaikan waktu ini manut aturan tidak usah kadang-kadang enggak ya aku orang golek Abdul kelas wong timur apa wong Malaysia wong Malaysia wong Indonesia wong cilik-cilik niku wis diatur mboten sah ambil Abdul sing penting sah makin wis diatur ada jadwal tersendiri mula kendri mo nek jenengan ngeyel lebih paham wong mriko nek jenengan kok ora manut aturan malah reng koso niku insyaallah manut nek wis balang jumrah ula wusta akobah tanggal 10 11 12 biasane pun ambil nafar ula nek sing teko 13 niku langka sing kuat sebab Mina niku paling rekoso ngene paling sesek. Dadi sakmene iki ki paling amot pinten kono iso dinggone wong 1000 sakmene iki. Dadi ndok kok sirah sitok niku mun angel. Ketok terus do wedi rawani nyang ketok. Ning senenge mboten kantenan. Nggih, niku panci teng Mina. Nek mun balang mun rampung jenengan kantun persiapo jenenge persiapan tawaf ifadah haji panjenengan wis sampur. No, alhamdulillah. Lah, perjalanan panjenengan niku wau sing kula aturake modal utama taubat siji taubatan minallah saka Allah sing nomor loro njaluk ngapura tangga tepale sedulur insyaallah damai Allahumma. Nomor kalih konah nek wis nrimo di mana-mana senengan kok napa-apa wis sekeca insyaallah kanto nambahi takwa wawune wikoyah dijaga awake. Jagalah dirimu. Oh, dijogo piye? Aja nganti sombong, aja nganti hasud, aja nganti gumedhi, aja nganti takabur. Dijogo aku ki kawulanipun Allah. Mila kadang-kadang ngeten enten tiyang ajeng ibadah haji, artanipun kathah, dananipun kathah, tiyang nggih kuat nggih rasa ora wani jalaran apa? Mung kelakuan ning donya ora pas. Niku kadang-kadang salah paham. Wong haji leh mari informasi ya kurang paham. Wong ki karek kelakuane. Sok ki nek nang omah ki kok gawene ngeplaki wong, sok nang kono ya dikeplaki. Sok dhewe crito ki ngono kuwi. Lah tak bantah nek model ngono kuwi. Lah nang kono apa keplak-keplakan? Mboten nenten. Mboten nenten. Mong aslinipun jenengan nalika wukuf wonten ing padang pasir Arafah niku panjenengan kemutan sugeng panjenengan gesang panjenengan awet alit ngantos panjenengan sepuh ngertos kaya dinyong tipi aku ki ndek taun semene ngene kelaku aku ngene kelaku ngene ora patut ning ngersane Allah akhire pun nangis mula teng Arafah mboten enten wong sitok wae gak nangis mboten enten nangis kilingan leh kebak du
Gusti kula mboten patut Gusti, kula mang dadoske ketitah sing bagus ganteng ayu kaya ngene kok kebak du kelaku aku ngene nembe kemutan asli mau ngeten iku. Ngono kok ana sing arani wong karek kulinane sok nang kono dibales. Apa bales-balesan apa piye? Lah sing paling remuk aku tukang bendo wedhus aku dibondo. Nyatane aku ya ora. Halo. Nggih, niku jaman semonten kula critakke. Tukang bleh nang kono dibleh. Lho padahal kula ndek wing kalih petugas. Rombongan kula 85 salih petugas 103. Lah tanganku nganti 103 iki ora ya. Lah guluku ya entek biyen-biyen. No. Aslinipun awake dhewe ki mbayangke dingertoske kelakuan kemutan awet cilike ngantos dumugi sepuh ngertos terus panjenengan teng mriku lemes rumangsa dosa sowan ning ngersane Allah kirang patut mula teng mriku entene terus nangis. Paham nggih? Kaya ndek bodho ndek ingin nyuwun pangapunten ya Pak ya. Anggen kula ngatos. Alah. Nangis teng mriku, nangis panjenengan, donga panjenengan badhe pun ijabah dene Allah Subhanahu wa taala kados dene dongane Nabi Allah Adam alaihi salam iso ketemu kalih Dewi Hawa wonten ing Jabal Rahmah. Alhamdulillah. Saged ditampi to kaji bae ngono ya Mbah ya. Ah, sekeco wis perjalanan rampung, kandur kondur. Ngono nek wis kondur, Mbah, Mbah Haji, jenengan tangga tepalih ngarep-ngarep ento oleh. Iya ngarep-ngarep kabeh. Lah jam-jam gur 5 liter e. Jaluk jam-jam kabeh. Weh, kowe leh nyangoni pira nek njaluk oleh-oleh kabeh semene kae? Wes wong Jawa tak warai wau wis disangoni Pak Ketua NU ne disangoni slah. Ora ngono nggih. Ana sing nyauri slamet ra anak pangan ngono ndang. Pon, ora usah kuwatir, jam-jam segelas dimplungke sak deligen ya oleh. Ra angsal to? Angsal. Iki sumure ngendi Mbah Senen iki? Wah, engko sak gelas dimplungke ngono wis dadi banyu. Wedek ya suara patek ngandel toh jajal eneng banyu sak tong katlah toh nggih terus kayak ono racun sak cendok jenenge banyu apa lah iya dek iya senggur ngono kuwi sok nggih halo rak iya leres toh anggere eneng sok samur kok sak gelas wis banyu helok tenan tenang mbah aja abot-abot ngomong wis sepuh kok gawani kabeh njur oleh-oleh Mbah, oleh-oleh Mbah. Pun sing paling baku donga. Nah niku wau Mbah ngajeng sing kula aturke jenengan mang nyeluki, mang celuki pribadi-pribadi mang Fatihah. Insyaallah tembus Allahumma. Lah sing kepengin ndang iso munggah kaji, sing paling sae jenengan nyangoni. Ora mung donga tok. Ngaku yo kelingan biyen kok. Nggih, Pak Dokter Agus niku nek cerita iso haji sakniki wis ping 30 pinten niku oleh nang Mekah ngatis teko swidak pinten niku. Niku modele biyen yo nggur nyangoni sik. Aku biyen yo ora ketang. Lho, jangku kok kudu akeh kowe malah kebotan. Ya sithik-sithik ngono ya Mbah ya. Ah, matuk Mbah rada nyangoni Mbah, tenang Mbah. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, pramila monggo kanthi enjang siang menika kula panjenengan sedaya pun suwuni berkah donga pangestu donganipun ndongaaken tiyang ingkang badhe bidal haji. Ngeten nggih. Iki sing tutupane sadurunge donga kula biasanipun selawatan. Matuk. Matuk nggih. Kersane barokah. Bareng napa gentosan? Bareng. Tek senenge bareng deh. Yo selawat badar. Ngaten nggih. Nggih Mbah nggih. Salatullah salamullah ala toha rasul. Salatullah salamullah
ala yasin habibillah kaum muslimin sahamus monggo monggo sami hormat simbah senen badhe berangkat moga moga diparingi salatullah salam ala toha rasul salatullah salamullah ala yasin matok nggih didongake Mbah Senen ajeng berangkat muga-muga paringi se paringi selamat matok sepakat nomor loro ibadah haji ing tanah muga-muga diparingi sehat jasmani lan nuhani dawuhing Gusti salam salamullah ala toha rasul salatullah salamullah ala yasin matok lendungake ibadah haji nuhoni dawuhing Gusti muga diparingi sehat jasmani rohani Allahumma amin. Pisane ping telu ben ganjil ya Mbah ya sih sabar toh ya sing wis ngono ya ibadah haji numpak montor sapa sing arane mlaku mah muga-muga diparingi bebah predikat haji diparingi panjang salam salamullah ala toha rasul salatullah salamullah ala yasin Allahumma salli ala Muhammad niki Mbah Senen sedaya mundungake kanthi perjalanan panjenengan badhe nuhoni dawuh ngendhat sing maha suci ziarah panjenengan wonten ing Baitullah mugi dimodali sehat lahir lan batnos jenengan badhe numpak pesawat numpak motor mabur ora sah wedi nyawane kiwir-kiwir ning jenengan didongake para sepuh bini sepuh tangga tepale panjenengan muga-muga diparingi panjang umur kondur angsal predikat haji ingkang mabrur haji mabrur mboten enten wales sanes kejawi namung swarga Allahumma wis nek wis teko swarga wis pol mbah donya saisine jek larang swarga mulo leh ku cerita awet bidal ngantos nganti nindake nganti teko kondur wis teko swarga wis engko nek metune halo pramila monggo kita sareng-sareng ndonga nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi mugi estu sedaya calon haji duyufur rahman wabil khusus Mbah Haji Senen lan sedaya jamaah sedaya rencangipun ingkang badhe tindak 2019 mugi-mugi awet dalem ngantos dumugi mriko ngantos kundur malih dipun paringi selamat wilujeng saged nindakaken wajib rukun dalah sunah-sunahipun amin Allahumma amin. Wa ala kunniyatin sholihah wa bi ijabatil mas'ul al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad hayyidil awwalina wal akhirin wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ja'alna wa auladana wa ahlana wa dzurriyyatina wa jama'atina hadiya Allah min al-ilmi wal khair min al-Qur'an wa la taj'alna huma iyyahum min al-sar wa dhari innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'alna hajjana hajjan mabrura wa sa'yana sa'yan mashkura wa dambana dambam maghfura wa amala amalan salihan makbulan wa tijaratan landabur ya alima mawisudur akhiratna ya Allah minal dhulumati ila nur. Allahumma rizukna fahman nabiyyin wa ihdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya fattahu ya alim iftah kulubana futuhal arifin iftah kulubana futuhal arifin iftah kulubana futuhal arifin ya miyasirakul asir yasir muradana wa hasil maqasidana wa hasil maqasidana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana wa liman hadhara fi majlisina hadi ya Allah li ziaratil Makkah al mukarramah wal Madinah al munawwarah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cekap semantan kirang langkung nyuwun agunging pangapunten wal afamingkum dan Allah wa iyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.